Oke. Bareng CS. Madu karo. Kerja sama dengan CS. Kerja sama cerah foto. Tak kenjaba tak kenjero. Muaso. Sedang sutra kuning. Tada mata ganti wenehake. Anali kabar pisahan. Kowe janji ora kalekake. Wis masa aku tansah mikirake kowe. Atiku sumalang ning kono kowe piye kabare. Yen eling kowe aku nyadeng selendang setra kuning. Mung sing tak puji muga sliramu enggal bali. Yen rina lan wengi kowe boten sata impi-impi. Yen to ati lara selendang sutra kuning dadi tambah. Monggo Pakde. Iya. Yo. Yo madu karo. Cerah foto lagi. Kerja bareng CS. Audia. Nyampe bawah. Ser. Iya, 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 iya. Ayo lebokke nduk. Selendang sutra kuning. Tanda mata kanthi wenehake. Nali kabar pisahan. Kowe janji ora ngalekake. Wis masa aku tansah mikirake kowe. Atiku sumelang ning kono kowe piye kabare. Yen eling kowe aku tansah selendang sutra kuning. Wong sing tak puji muga sliramu enggal bali. Yen rina lan wengi kowe tansah sing tak impi-impi. Yen to aku lara Mangke dibablaske napa niki Pakde? selendang sutra kuning dadi tambah. Mangke bablaske
Kucing. Sri Kucing. He ah he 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 ah he ah he he ah he he ah he. Tak ke jaba tak ke jero. Wasik Dik. Selendang sutra kuning tada mata kanthi wenehake nalika perpisahan kowe janji Sikat amarga eling daftar sumadik mutiara dedege lan cerakune aku mangkene rumangsaku teko karo milang-miling jebol si kucing. Iya. Cerah foto. Monggo mangga. Iya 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 iya. Adek mau pergi terus montang-manting tanpa turu atiku tansah glisikan amarga eling bubar sumanting mutiara dedege lan cerakune. Pasukan belah awannya Indonesia.
pensil. Wes. Kok lenjeram lho ladek siji iki. Iya. Yu. Madu karo lagi. Kerja bareng Cerah Foto. Didukung oleh Jazz Audio. Enak cok. Enak. Cerah Foto Cijanto. Bapak Senen monggo. Idal tak kenjaba tak kenjero. Apa sliramu ora pirsa ajroning ati isih ana tresno. Apa sliramu ora krasa Dek Bayu. yen tanganku Iya. popo. Tanggal 19 sasi telu gawe kangen rasaning atiku yen bengi ra bisa turu tansah kelingan sliramu wong bagus. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bangi udan deras sing jalari ngati aku nganesroning ati. Sar Sone apa, Dek? CS Audio. Ngene lho tak ajari. CS Audio. Lan aku kemenyek aku malah tambah sayang. Lha engko nek awakmu nek kemanyak anu ki payune larang. Aku nek wengi wae. Nek wengi nek awan kan Yongki. Heeh. Nek bengi sapa? Angel. Sarti. Alati Sarti lah ya. Iya. Rengkening dadi saksi ana ngapa desa Purwosari apa sliramu ra ngerti Monggo Pakde. yen preng kuning damit tambane ati. Iya. Cok cok cok. Ayo Dek Yongki. Andlasar. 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 Oh enak. Ada dong. Cerah foto lagi. Bareng you. Ora iso ngatek. Madu karo. Jazz Audio. Apa sliramu ora pirsa ajroning ati isih ana tresno. Apa sliramu ora krasa yen kangenku tanpa apa-apa. Tanggal 19 sasi telu gawe kangen rasaning atiku ra bisa turu tansah kelingan sliramu wong bagus. Aku ora bakal lalit analika sliramu pamit udan deras sing jalari nganti aku nganes jroning ati. Aku Preng kuning iki penak ya. oh enak apa meneh iki sing nyoteng iki lho ganteng lho Dik.
ora sama macam-macam. Arep tak jamu ngono lho. Aja. Kae ra sida iki wae. Ge jamu ya, Dik ya. Kowe nek arep nganu kae laporan aku sik. Lah kok iso? Ya iso. Oh berarti kowe ketuane begeng ya? Oh member. Oh membermu lho, kowe cemburu karo aku lho ya. Kayak pon aku nyo. Oh iya, ora. Tombo sithik wae lho ya. Sithik tak yakin to, sumpah. Langsung ya. Heeh. Berangkat neng dadi saksi anak apa desa Purwosari apa sliramu ra ngerti yen mring kuning gawe larang ning ati Pade Kemis Senin. Dek Kemis. So, monggo yang putih. Sesak mlebu sedang yen wong ana litang cahayu aku ngenteni tekamu marang beko ing angkasa Dimas sontak koke pawartamu jogetnya sini jadi monggo yang penting presiden loh Mbak monggo mriki yang uti. Yening tangan lintang wong bagus rulan nangis ati Monggo yang uti.
Nguti nggih. Oh nggih. Oh iya, wakil. Emang kurang ajar ya Pak ya. Nggih pun wakil nggih yang Nguti nggih. Yen ngetawangan lintang cahayo semono tangi sing ati pinarung swara ning ati ane mas ngenteni wulan adadari. Sampun. Oh, Jis, nggih. iya toh Jis, wih orang teko mbok pateni. Dan keluarga besarnya mudah-mudahan berbahagia, terutama kedua mempelai semoga menjadi keluarga sakinah wawadah warahmah amin ya rabbal alamin. Iki lho madu koro. Bareng cerah foto. Iya, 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 iya. Wong ayu sing tak tresnani. Iya, iya. Hari Iya, iya. eno wengi mung tak impi-impi. Ora bisa lali. Mung sliramu pepujan ning ati. Senadyan sepisan ketemu nanging tresnaku ngarep-arep sak kapan belinmu. Monggo Pak. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku wis kebacut tresno. Iya, Bapak. Nanging atiku mbok gawe lara. Jos ketilep lagu anyang-anyangan yo ngene iki. Wis werahan ora nyanyi. Piye Sugeng mangsamu rawuh, iki? Bapak Agus. Je Pak Agus Sugeng rawuh. Sing pundi, Pak? Oh, sing gedhe dhuwur. Ning apa? Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku kereta-reta dawa bagas kula nyuwun ngapura. Iya. Yo, madu karo. Iya. Bareng bosnya Indonesia. Kerja sama CS. Oh, enak. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi. Aku ora
tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging apa atiku mbok gawe lara menika mboten pasukan mboten Pak pasukane lagi nyambut gawe ning apa sliramu tega alah ninggal aku kaya tanpa dosa atiku kan ronta-ronta Gusti kula nyuwun ngapura iya bareng you maju karo lagi Garaja bareng Jazz audio enak man panjang man Pak Agus ditunggu Bapak Agus ser iya tak kenjabat tak kenjero Pak Wardoyo wong ayu sing tak tresnani arena wengi mung tak empe aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ngati senadyan sepisan ketemu alah nanging gedene rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu jembeni iya sliramu sing tak tresno garwane wong liya ora apa-apa lho Pak aku wis kebacut tresno nanging atiku mbok gawe lara Sir, iki surnah iki. senajan pisan ketemu nanging gede rasa tresnoku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balik Bapak Wardoyo sembah suwun Madu Bapak. Koro. Oke, Nggih. MC oke. Oh, Ojo kondela. oh nggih. Ojo kondela. Asik. Kok ame-ame Belalang kupu-kupu, siang sama istri kalau malam sama aku. Kok ame-ame belalang kupu-kupu, siang sama istri kalau malam sama aku. Nyuwun dukara,
Pripun, Bu? Oh, nggih. Kersane kempringet riyen, mengke nggih nyawer ki ambak. Oh, nggih. Pak Bos, bayar. Lah nggih, sampean bose kok. Lah nggih sampean bose kula njaluk sampean. Sekar bisa nyawang genang desa dadi raja dene nara ilang anggone padha lara lapang iya nyolade lara lagi bareng jazz audio Iha. Kesel ya orang tak dorong ya selaraku ya iya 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 tak kenjabat tak kenjerong Pak Bos dek jaman berjaman jara galingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi ayo Jarene wis makan akan turutan sedi ajos minyak tak obatim aneh saiki opo lali ning gunung tak jadengi sego yen mandang tak siling caping gunung sir bablaskan alah alah sik to aku tak ngerayu bose Pak bablas iki Bos. lagune Oke, siap. Alah, nggih siap besok minggu prai niki. sokon Monggo. bisa aku nang desa dadi raja kene ora ilang ajroning padha lara lapa Iya. ayo pade
bagi mbok ngomong. Mas Soplet. Sing pundi piyayine, Pak? Oh, bose Mas Soplet. Wilujeng dalu, Bapak. Monggo ngersake mboten. Lah, kok anteng temen to, Pak? Anteng temen to, Pak? Jagat tanah sajroning ati. Ada tanah lontor. Saya merati. Ya yo. Aku pamit dadi karmo. Ayo maju Bunda. Marah koleren ning aku pot asmo. Iya. Mas Soplet yang punya kawasan. Bos Soplet ya. Ayo kita maju monggo. Iya. Bareng yang madu karo. Sabar sarine wong duwe gawe lho iki. Iya. Ayo monggo garaja bareng Jas. Audio. Iya. Bu agak kesini Bu biar gak panas Bu. Yen lewat aku kelingan, aku bokain biar datang goletren. Ning cagak kapan tulisan tarik. warna Sembunyi-sembunyi ya kita ya. tondong isi perawan. Pripun Bos? Gimana studio 1? Angel men iki kancane sampean iki. Jagat tanah sajroning ati. Pak Bos. Suara sido. Merati Iya yo. aku pamit dadi karo marah koleren nek aku pot asmara. Sembah suwun Bapak.
Wakuncar. Oke, bosnya njaluk wakuncar. Oh nggih. Syukur Pak, Bapak, Pak Wardoyo. Siap. Monggo syukur. Buntute urung lho Pak. Syukur bisa nyawa katurut dadi rejo yen ora ilang padha lara lopo. Iya, iya. Iya, iya. Bareng Pak Wardoyo yang punya kawasan. Podo lagu. Oh ibu-ibu. Cerita ibu-ibu. Ayo panitia kalau pengen joget-joget waktunya terbatas. Iya, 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 iya. Kanca ing dhisik piro lerang banyune segara Anglia numpak perahu layar ini minggu hari wisata Alon raune wis banyak biar juga banyu pinalan ora jemu-jemu karo mesemuyu ilangake rasa pralasu ati jawin mas jebul wis sore witir kalapa katon gawe-awe rayogane becik bali wae dene sesuk-esuk temen gawe iya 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 bareng nyium madu karo campur sarine wong duwe gawe lho iki kerja bareng jas audio sak jose cerah foto kanca ing dhisik piro alirap-lirap ning segara Anglia numpak perahu layar ing dina minggu pariwisata Pasukan dapur kalau pengen joget gratis. Mas nganten, ayo. Ayo. Pemanasan. Sembah Tanya apa lagi? suwun